Ya, tadi antara Melati Renonca atau Setio Tuhu, Pak. Wah, senenganku kuwi. Lagu Melati Linonde. Aku lari aja. Ri. Nah, pengen nganggo ri. Keleleken. Penak li. Lah. Mbah nuwun berkahi. Coba aja kene aja karo Mbak Elisa kene aja. Delok neh rampung kok aja iki. Ning nong surup surya wengine wis teka mripatku kaya wong bingung. Sing mirsani goro-goro isih full luar biasa. Lek adat sabene angger goro-goro penonton ambyar. Ambyar Ning kundur. khusus bengi iki barang pas goro-goro langsung merapat. Langsung ngangset. Langsung sek. mergo nek metu kegrimisen. Bener. Mito nika anu Mbak Elisa Pak Igit Nggih. mratandha kemakmuran. Banyu ki minangka pratandha kemakmuran. Muga-muga rezekine piyai sing rawuh sing mirsani ringgit iki kaya rezekine kaya akeh banyu dan bengi. Amin. Nggih. Luar biasa. Goro-goro niku Nggih. santai nggih Pak Igit. Nggih, menika nggih wonten perwakilan saking KSBN nggih badhe nderek nyumbang. Nggih, kedang wonten kersane sami serawung Pak Igit. Nggih. Monggo Rama Tresna Swanti ngaturi minggah panggung menika pengurus Komite Seni Budaya Nusantara KSBN. Oh, Oh, Teng Kudus tesih urip, terbang pun mati. kok nameh pendake. Mergo ora ana anggarane. Kita bangkit lagi monggo Bapak. Monggo. Pundi lho? Metaraman kok. Turuk. Tewas kula ingetke mriko-mriko jebul wis teko kene. Tak Dan kira sewu Nggih. Tresna Suwandino ketuane dawuhi kula. Oh, mekaten. Sancaka mulake wit gek mau radi. Ah. Oh. Ngisor kare dhuwure. Nggih. Oh, nomor Mas. Jiro. Oh, nomor sekawan menika. Oh, Bapak Ya, Sa. Ya, Sa. Bapak Sancoko. Oh, Pak disupani SPD MPD. Oke. Siap, pokoknya Pak Sancoko iki padha karo Lurah Gotro. Tong putih-putih nderek. Nggih. Caping gunung nggih. Nggih. Pripun Ada, KSBN tesih jalan. KSBN jalan, Pak. Oh, Di kegiatannya Kudus, apa saja? Melalui beberapa bidang, ada pagelaran seksi wayang kulit, tari dan sebagainya. Oh, bersinergi dengan pepadi. Iya. Mangke Pak Mustaqim Rembang tak oyak-oyake mangke. Oh, Iya, dan Tetep masih semangat bersama. Semangat. Narayana dan nggih niki dongake napa dateng PT Noyorana? Wah. Sancoko. luar biasa untuk Noyorono. Saya ini sudah lama dengan Noyorono, waktu itu Pak Yongki Stefanus ya, tuh di Rotary Club. Baru kali ini Mang
saya dulu sudah usul-usul wayangan gitu. Walaupun Noyorono apa ini lakonnya Minak Jinggo itu sering diplesetkan. Minak Jinggo apa Mas Dilang? Miring penak, Jengking jengking monggo. monggo. Dadi wong udut niku sepenting sehat. Sehat. Lah udut karo ngene nggih penak, Iya. karo turon miring ngene Ya, nggih penak. kepenak. Nah, karo jengking yo penak. Napa meneh udute Narayana. Klasmil. Nggih. Nggih. Caping gunung. Caping gunung dipun bawani. Nah. Panjenengan ingkang. Loh, aku kangen iki ya. Oh, nggih, monggo. Nah, Mbak Yuyun wis Pun lama sejak ki mantep. Nggih, Iki Lara. jenengan terima kasih Pak Sigit. Nggih. Derek nguri-nguri sindian legenda iki. Niki barengane Kalau wareng. kaget ya lo, tak kira leluhur jebule lagi. Lalu. Bu Yuyun niki sinden barengane ular putih. Mangga. Sak pinten jenengan sik? Saben bengi semanten, Pak. Saben bengi. Ya, semanten nggih. Nggih. Nah, ya. Ayo nggih. Monggo. Sing nembang Wai. jenengan sing nembang, julang sing mencolot. Oh, jegleng ya. Bagi tugas. Nah, bagi tugas. Oke, hatur nuwun. Sapa iki kayu apun iki? Pak Aneno. Nggih. Saben bengi nyawang Mumbul, Jo. Tambah kelas mil kok. Betul. Terus sa yen memajang mung nganggo janur kuning. Hei. Tambah Tak serem. kudange dikudang ra? Nggih to. Kudang Mbak Melisa. Maneman. Pak kudange Pak Pani. Ya. Tak kudange Pak Pani. Alah. Jadi kan tak dingkleng. Ah ngono to. Kling kling kling. Ya, ayo. Nek Tak kudange cak jul. Nah, kono wae, kono wae. Ya, ya. Tak ting kling ting kling iku nek cilik, lah nek gedhe tak ting klong ngono. Tembang wae weton gunung. Wah iya. Kowe iki monotan kok ngene terus Lah, diboyok ngene barang. Nek ngono ki malah mengke mawon. Oh, ngono. Lah ini karena semangat karo udut niku dadi Oh, ngono. Nek ngene kudu ngemenke. Apa? Pacitan. Pacitan sarmi gak wani dekne. Mbak, sini mok ngene-ngene tok. Ora wani cedut-cedut ngono. Ancang-ancang to, Pak. Ancang-ancang ya, Mas Git. Wong ngene iki ya butuh modal kok. Oh. Lagi julang lagi randi modal. Udanan kesake sing ngegong. Ngangge mantol. Panas. Panas udan ayo Mas janjine kepiye? ada esok Wah,
Isih sehat Pak Supani. Yuswanipun Sehat. sampun pinten? Pensiun kok pun pensiun. Lagi yuswanipun sampun pinten sak menika? 60. 60. Ya. Barengan. Kacek pensiun. sithik kalih Mas Julang. Kula nembe swidak siji. Mboten Swidak nggih. siji. 59 Julang. Ah. Kacek setahun kene panjenengan. Ya. Pinginane ulang tahun digedhe. Kula inganane WA jenengan. Napa nggih? Soale kula sakniki pun ya pensiun ning gone Ngesti Pandhawa. Lho kula niki Bagong lho teng Ngesti Pandhawa niku. Napa nggih? Nggih. Mbok mengke mawon ampun teng mriki. Nggih. Mungkin nek wong-wong do ngerti kula terus lah apa. Ora, tetep jenengan. Wah, sip kok ngono. Dagelan anyar kok. Weh anyar piye? Dagelan kawak. Alah alah. Kula niku metu pecetet mun ketomik. Ah iya. Lanjut, lanjut. Ayo lanjut napa, Mbak? Lali aku. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling capek. Gunung. Tak goyang karo Mbak Elisa. Muga-muga canda. Ya. Kok muga-muga candak. Iya. Jarene Mbak Junjun mau nek wis tuwa nyekel mic ki ya beda. Ya. Dah. Eh, Wong Bu Yuyun iki nek nyokot pentol wae ya wis kaya mbiyen kok. ora teh pokoke. Saiki senengane mie ayam. Mie ayam. Monggo Sang, dipoto Pak Nur Hadi. Lah niki teng YouTube di screenshot fotone pirang-pirang. Nadyan wadon sarwi Jenang lali kulane aja lali karo Lasmile oleh Bayu duet ya. Siap, siap. sak bait Mbak Elisa, sak bait Pak Supani. Ya. Ya, buka saking Mbak Elisa rumiyin. Caping Gunung karya Mbah Gesang. Yo. Dek jaman percuma jarang kelingan anak-anak minta omeli saiki ana Jarene wis menang katulutan sing digadang yen nate janji saiki apa lali Ketoteke kaya wong pati lho. Ah, Wong pati gantian. Jarene gantian lah. Gantian niku ana wayahe dhewe. Ngono ya wis balik nih. Oh alah Lah, ya Allah. Ana kaloro. Ana koloro. Geger. Angger diwarne lurah Gotro wis Ben diwarai lurah kok.
Ya. Nano. Syukur. Wis kan. Ele. Syukur kowe. Ah iya. Syukur Syukur, bisa ya. nyawa. Gunung desa dadi raja. Dene ora ilang. Yang di Padha ora Hei, dangdut. bersama-sama. Jangan berjuang, jor kelingan anak-anak. Biar tak openi, saiki ono lagi. Jarene wis menang, dan turut sing dikatakan. Biar nate janji, saiki apa Matur nuwun Pak Pani. Sembah nuwun, matur nuwun sedaya. Matur matur. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Sembah nuwun. Menika mantan kabit kebudayaan niku Mas. Kiai. Sehat terus nggih Pak. Panjang umur nganti-entek wong Mas alhamdulillah. Nggih, lak kari dhewe anak tilah-tilu. Menika nggih disimak Pak Waris Giono saking Surabaya. Salam nggih kanca-kanca CFC sedaya. Wah, nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, nggih Pak Afif Pasian Jatirogo. Pak Harjanto Lasem manto saking Lasem Rembang. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Sehat selalu Pak Har. Amin. Menika wah nggih menika saking kanca-kanca wonten ingkang request kitir sumilir barang. Ya. Nggih, nggih, nggih. Aduh, nggih. Kitir. Gi disimak Mas Harno saking Yogyakarta. Pak Harno nggih. Nggih, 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 nggih. Coba nembang kamu saya beri kesempatan mau nembang apa bebas. Bebas. Kamu Oke. dibebaskan. Saya menyampaikan tadi request yang sudah ditabung Iya. Iya. Sejak dini. sejak dini ya. Ya, tadi antara Melati Renon Catut, Setio Tuhu Pak. Wah, senenganku kuwi. Lagu Melati Linonde. Lari aja. Ri. Apa Melati Rinonce Mas Bagong.
Aku ora pengen ngangguri. Ndak Kelelekene. Penak li. Liyane maksudku. Nggih. Nggih. Melati Rinunce. Ya. Ingkang nembang Mbak Elisa. Mengki kersane dipun arrangement kalih Mas Lukman kalih Mas Dodo. Menika sak rombongan menika komposer sedaya. Jen. Nika wah wiwit sing ngenong nganti sing bunang penerus menika komposer kabeh. Komposer sedaya. Menika dorawong nganggur kabeh, wong sibuk-sibuk kabeh. Komposer kok. Kancane dadi manten yo pamit, nggo tanggane dadi manten yo pamit abuan aku ya. Bocah Sambatan pamit bareng kene sambatan dora mangkat. ya jenenge cah neriman kok. Dibawani, Mbak. Oh, mboten lajengan mawon. Oh, lajeng. Oh, nggih. Mergo wektune Waktunya ya. kurang 4 menit ya. Nggih. Mas kurang 4 menit guru pelatih Rinunce. Ya pas kuwi. Nggih. Sembah nuwun Pak Kasmani. Wah. Pak Kasmani iki bareng nganggo iket ireng ngono iki ketok oleh bagus. Iket Bali. Aku terus kelingan anakku jagat piknik dek iki sing dituku pertama iket Bali. Aku kelingan aku biyen aku pertama ya iket Bali. Ya. Buka saking vokal ya. Nggih. Nggih, ya. Lekahe wis mrene nyangken kembang melati rinonce tondo tresno kepekan sabruhane Ngidam Sari dangdut. Melani Putri. Aku kumbang hitam sari
Tuhu besok ditunggu di Magelang tanggal 20 saya gabung Pak Sigit lagi. Iya. Tanggal 20 di PT Puja Perkasa Borobudur. Betul sekali. Kuwi wayangane sok ben jejere Borobudur persis. Oh iya. Cepetan, Sebelah Tiba. Borobudur persis. Iya. Ya, boleh merapat. Utangnya suwi apa-apa, ditabung. Oh, nek pengen piknik ya budale isu. Nah, bisa naik andong dulu di sana. Muter-muter Borobudur. Oh iya. Borobudur. Cih. Ini turu iya. Mbak Ima belum Mbak Ima. Ya Mbak Ima. Ayo. Ora iso mundur. Oh. Kon maju mriki-mriki kaya stan penyakitan. Loh, kamu di sini, Sa? Oh iya, kamu itu bintang. Ini Mbak Ima sarjana seni. Oh, enggak Mbak Ima. Iya. Daripada kedinginan terus loh. Biar anget. Nah, biar anget. Iya. Nah. Kene Jo. Kowe iki yo ngadeg. Nah. Sesuk sowan Mas Irwan njaluk bahan-bahan. Nggih. Pokoke kula njaluk bahan bangunan, bahan omah niku Pak. Iya. Pokoke kapan-kapan tetep sowan. Teng Pontianak nggih, Pak. Nggih. Balen. Rono iki nek ora metu dhuwur suwi. Iya. Mbak Ima sing nyanyi Mas Julang karo Mbak Elisa biar menjadi penari background. Siap. Cara tini. Penari latar. Penari latar. Di background. Lagune Titanic, Mbak. Ya. Lagune ora, Ima lagune Tor Monitor Ketua. Lagune karyaku Jo. Sing pundi Pak Igit? Oh. Aduh masih wis suwe ngenteni kowe ngampet kangen. Wis ora tau metu. Nggih. Karya Pak Igit. Tahun pinten Pak Igit menika? 2012. Wah, barengane Bengawan Solo. Ya ora to ya. Wis 13 tahun umure. Iki upama sekolah wis SMP kelas 1. Remaja. Nggih. Gedheke ulang tahunnya Pak. Waduh, ya. Aku nonton foto 12 tahun yang lalu, no nyamang sinden-sindenku macake isih kaya kuno-kuno. Saiki Sanggule gede. Saniki macake pripun Pak Igit? Saiki ya biasa. Nggih. Iya. Ditutke dul bareng ya. Bocah niku ning endi-endi kok ana ijane pira to Pak Igit bocah iki? Oh iya. Oh anake Pak Igit ta? Karo Ima matu tanggul. Ya coba ngampet kangen Mbak Ima dados. suwun aja kesusu rada sabar kerja dibayar kebayar kowe mesuk tak lamar aja samar nadyan aku makelar.
ketan dik lamuwe tahu tresno tenan aja ninggal aku cedak remik wae rada sabar kerja rong dibayar yen kebayar kowe sesuk meh tak lamar aja samar nadyan aku mangan ketan dik lawuhe tahu tresno tenan aja ninggal aku Mbak Ima. Sampun niki. Mbon. Pun bubuk malih. Tenan. Gayane bareng anu sampean niki. Oh, ngasih bablasen. Nganti bablasen. Jih. Kuwi ngampet kangen, kuwi lagu humor Mbak Elisa. Oh, lagu humor ya. Pariane bisa diganti-ganti sebenarnya. Oh iya. Itu kan idenya dari lagune Mbak Nunung sama Mas Basuki. Oh, masa itu. Iya. Kene lungguh kene. Omong-omong dikepenake. Na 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 na. Teko selawatan. Nyatane sing nyelentem Pak Itok ya iso ngepaske. Pak Ito sembarang disauti kok. Nggih, nika caket dalemipun menika. Oh, nggih. Pelatih Karawitan Kadipaten Kudus Pak Itok. Ingkang sangat-sangat berguna. Wo, harus berbab juan bareng iki. Juan bareng ya pelatih ta? Pelatih. Pelatih ta apalah? Tapi kok kete Pelatih garasi PO Arianto gitu. pelatih tapi kok penampilannya kayak latihan. Latihan pelatih. Latihan pelatih. It's okay, don't worry, no problem ya. Wah, can you speak English? Yes. Oh. Because like it. Because ya artine? Kaosan. Because itu. Kira-kira. Iya. Iya, bahasa Inggris juga perlu dipelajari. Ada coba bertiga dengan Mbak Ida dan Mbak Yosi. Oh kan? ya, ya. Ayo Mbak Yosi sini. Tiwas arep tak rampung jam 2 kok jam 2 11 urung rampung ya.
Kok heran aku. Itu yang dinamakan. Aku kok koyo kangen dalang lho Mas. Rangga itu loh, usulnya bagus loh Mas. Iya. Sesok nanggap dewe Mas. Mangkat dewe. Nanggap dewe. Berika. Gantian. Request yang belum disampaikan sejak limbuan tadi. Oh iya. Apakah itu? Kusuma Wijaya. Roklawe. Iya, Kusuma Wijaya. Kusuma apa Wijaya? Kusuma to niku, Mbak? Kusuma Wijaya, Pak. Oh iya. Lukman iki jaluki ropak ora dadi-dadi. Mas. Wis dadi. Lukman mbok didadekno. Lukman iki saiki wis alim dadi. Idene iki buntu ya, Luk. Sing jaluk aku. Sak rombongan menika ora ana sing alim kejaba sing nyelentem. Oh. Wo Pak Itok niku. Pun Wo mandepe pun ngulon kok. lah wis. Caket. Kanca-kanca ampun diampirke lho Pak Itok niki. Rasa kok hampir tok. Mari boros tok. Tenan bojomu ki kok ora karo-karuan nek Boros tok. Mampir. Putra daerah Kudus. Pak Itok. Kesenian iso ngembang rembaka ya Pak Itok sedikit banyak ikut campur tangan. Iya. Iya. Memang campuran Pak itu. Iya. Di MC ini joki tenanan joki tenan joki. Di MC ini. Ya Baik, malam hari ini yang sangat berbahagia untuk semuanya yang sudah hadir. sing cetok sok bahagia. MC ki nek cetha-cetha muda. Baik, malam hari yang luar biasa akan segera tampil bidadarinya Cakraningrat, Ida Lala, dan ada Yosi Dian Pratiwi dan Cantik Celita yang sudah terkenal dan punya nama sejak kecil. Ya pancen yo Elisa iki duwe jeneng kecilik kok ya. Lah iya. Elisa Orkalus. Semoga. Ayo. Puspita ing taman sari manglung manungsong semi kalawan wulane dadari nambarung sasmita sang kumbang wawayang mrawang sang pucuk sarining Usul
Terima kasih Mbak Elisa. Ida, Mbak Yosi, Mbak Elisa Majulan. Nggih, Mbak.